diderekke calone napa? Waduh ini aja dibahas to, Pak. Oh, wingi mboten siot. Mboten sios 11 tahun kandas. Oh. Oh ya Allah, mesakne. Mbah. Ya ora apa-apa jenenge 11 cah. tahun iki wis kaya entuk omah, entuk mobil ya. Ya kuwi berarti durung judune Ya itu. terselamatkan oleh Tuhan. Makanya aku bilang sama Mbak Indri ya, sing semangat. Sebelum janur melengkung itu bisa belok sana, belok. Sembah nuwun rawuhipun Mbak Elisa wonten Desa Ngetuk Gunung Wungkal Kabupaten Pati. Semanten ugi kula ngaturaken sembah nuwun ingkang ageng katur sedaya warga ingkang sampun dawuh nimbali kula saged sowan wonten mriki. Nggih. Pancen ilate Elisa kaya ngono nok mergo iki ora asli wong Jawa. Iki trae kok Sulawesi. Ngapunten nggih menawi wonten ketul-ketul atur menika. Dipun napa nggih maklumi nggih. Iya. Kitul-kitul iki kentol-kentol, kital-kitul. Kidul. Kidul. Kidul atur. Nyuwun agunging samudera pangaksami. Pangaksami. Kok pangaksami, Pangaksami. Nah, Pangaksami samudera. Ora dibalik kok pangaksami samudra, samudra pangaksami. Samudera pangaksami. Nggih, makasih. Sowan Desa Ngetuk menika adicara sedekah bumi. Nggih, adicara sedekah bumi. Tadi sedikit bincang-bincang sama panitia. Nggih, ternyata Pak Sigit di sini tuh udah 2 kali ya. Iya. Tahun 2016. Nggih, kalih doso 16. Ora ono kok basa kalih dosa 16 ya. Kalau Mbok basa Indonesia sa 2016. Loh, basa Inggris ki lho takono lila 20 and 16. Berarti kalih doso lan 16. Oh iya wis sakarane. Kira-kira kaya mangkono. Karo sakmenika kalih doso lan 5 doso gangsal likur. Alah, 5 dosa gangsal likur ki basa apa? 2.000 selangkung. Oke, 2.000 selangkung. Lah ini berat. Aku tanya kok seneng Pak Sigit sebabnya nopo Pak? Aku tanya gitu. Enggak, soalnya masyarakat di sini tuh suka wayangan sing atraktif. Wah, idenya tuh loh ada aja ya. Jadi yang memang masyarakat tuh seneng kalau gerak-gerak wayang terus delok sindiane bleguk ngono seneng ya. Oh, iki lagi bleguk-bleguk. Lagi bleguk-bleguk. Sampeyan sindianku tak tes kayang siji-siji. Saya bohong ya. Sembah nuwun lan derek memuji derek mangayu bagya. Anggenipun saged nggelar kabudayan wayang ringgit wacucol. Wacucal kok wacucol. Wacucal. Kalu menika. Mugi-mugi pangajeng-ajeng panjenengan saged kasembadan sedaya ingkang dados petani. Dipun paringi tetanduran ingkang sae. Ingkang kagungan ternak paringi sing lemu-lemo. Dometeng sedaya. Dumateng kok dometeng. Ternake iki ben dometeng. Meteng itu loh. Meteng. Nah, meteng. Itu ya. Nek nun sewu Mbak Elisa. Silsilah bapak ibu saking pundi menika? Silsilah, iki sewengi nyeritakno silsilah. Kiai kene ben do pirsa iki sakake. Nggih, ngapunten bapak kula seko toli-toli, Pak. Bapake kok toli-toli. Seko toli-toli ngertos ya. Oh, Sulawesi. Kok nate ngertos seko toli-toli. Kok guyu. Bapak iki kok guyu ya. Guyu wong gawa dhewe-dhewe. Menapa nge? Alamate. Napa kagungan, napa punya? Teng HP rampun wonten toli-toli ini wilayah Sulawesi. Ten G-Maps nggih ditileki niku seko toli-toli. Bapak toli-toli, ibu saking? Mboke seko Lambelu. Oh, Lambelu. Toli-toline bapak ketemu ning Lambelu. Terus lahir Elisa.
Nama lengkapnya Elisa siapa sih? Elisa Orsarus Alaso. Orsarus Alaso. Itu artinya apa? Elisa apa ya? Artinya udah elek ya. Elisa maksudnya bakoh gitu. Oh, bakoh kuat. Kuat. Ya. Terus Orkarus? Orkarus sih tegese udah orang-orang gitu ya. Kok orang-orang. Orkarus itu maksudnya kaya nek cara Jawa nur. Oh, cahaya. Ya, cahaya. Ya, Alaso. Al-Asa apa? Lah, nempo Sulawesi toh. Itu tidak, lasso itu kira-kira Pak Sigit duwe ning akuran duwe. Lasso. Ya kon duwe akuran duwe. Bapak-bapak kagungan, kula mboten kagungan. Oh, utang. Oh, dudu utang. Sing Oh, apa ya? brengos. Dudu brengos. Ana sing menonjol tapi dudu kemampuan lho. Udut rokok. Iki mondolan lah apa. Oh, blangkon. Itu alaso wedok. Oh, wong wedok sing bakoh sing kuat bercahaya. Nah. Bendol, cahayane bendol. Bedol iya. apa bedol. Nggih, Nggih, menika saged sowan wonten mriki kula bahagia sanget. Bahagia kok bahagia. Seneng menika Seneng. nggih saged sowan wonten ngetuk. Ngetuk. Tulisane ngetuk ning macane ngetuk. Pak Jawa tuh angel dina. Angel. Ngetuk. Nggih. Ngetuk bisa tok itu juga ngetok kan. Kuwi ngetuk, kuwi nganggo H. Kuwi ngetuk. Nek iki ora Ngetuk itu yang pegang itu satunya apa? Bonang kecil kuwi itu tuh ketuk. Lah iya ngetuk tuk itu kegiatan mengetuk. Aduh, aku ngerti omong rene ngombe obat mumet sik aku. Omongan Bener, karo kan? wis setengah jam iso muling awakku. Itu susah Jawa. Ada lagi organ tubuh ya rada-rada mirip-mirip ya ono. Apa? Tuk-tuk. Apa? Tuk-tuk. Tutuk. Nah, Kuwi iya. lambe tutuk. Nah, itu tuk-tuk konten. Lah niku beda sedikit aja udah beda arti itu Jawa angele kayak gitu. Iya. Makanya ya aku ya PCDS. Jawa iki kacek sak huruf iki beda artine. Beda. Upamane jeru karo jeruk sa. Nek jeru iki kedalaman. Jeru. Mung ditambahi K gurine. Iya. Dadi jeruk kuwi artine buah-buahan. Buah yang kecut itu kan. Oh iya, kuwi wis Iya. beda. Jeru. Garu karo garuk wis beda. Apa garu apa Garu ki sing nggo mluku ning sampah kae. Nek Oh, garuk iya. ki kukur-kukur ngene iki garuk-garuk. Ini Oh. kur. Iya, kacek huruf K kuwi wis beda artine adoh ngono kuwi. Gitu. Iya, watu karo watuk. Watu ki tahu. barang atos sing nggo mondasi omah kae. Batu kan watu. Heeh, nek watuk ki penyakit. Ngono kae. Oh ya, kacek setitik lah B Kacek karo B. setitik. Batuk Iya. watuk. Turu karo turon kuwi beda meneh. Nek turu ki wis ora eling apa-apa, nek turon ki mung layah-layah tangan tengen nyekel HP, tangan kiwa nyekel remote. Ngono kuwi turon. Bentar, ini kok beda idome saka awal mau. Enggak garuk-garuk, jeruk-jeruk. Terus apa tadi tuh? Watu-watu. Turu Karo turon. Kuwi beda. Nek turon kuwi isih kelingan, nek turu wis ora kelingan apa-apa, wis ngorok. UE ning ndi? Engko nek wis bar turon lagi UE ra melu. ora. Oh, turun. Oh, tak kira nganggo juga. Enggak beda. Beda. Kok guyu, Pak? Kok ya langsung guyu ngertos nggih. Turu itu. Ya wis aja engko malah kepleset kowe malah sumlah ngomong murah Kan ya karo belajar lah aku. Oh iya. Menika request lagun kata sanget Mbak Elisa. Nggih, Pak nggih. Nggih, mengke nggih nyuwun berkahe Pak Kades nggih. Pak Kades niki wau nggih kadosipun kersa mengke minggah pepanggungan. Tadi udah ketemu Bu Kades, Oh, udah iya. proto aku. Oh, oke. Nanti kalau udah ada waktu bisa naik ke panggung nyawiji kali Cakraningrat. Oh iya. Oke, Mas dongane Pak Kades sesuk nanti DPR ya Pak. Oh, iya ben dadi lurah neh seperiode iki lagi rong periode. Oh iya, telung Wong periode. ditresnani warga kene kok. Nggih tresno, ketara kok nek Kades ditresnani mesti wargane melumpok kabeh tumplek blek. Tumplek blek kok blek. Blek iki nggo ada roti. Nggih niku Tumplek blek. karepku
niku. Oh iya. Wah, bocah kok ya. Pamundutan napa Pak iki? Nggih, menika saking warga RT sekawan RW 3 nyuwun nyidam sari dipun bawani. Nyidam sari, nggih. Katur Pak Dalang menika saking Pak Hardi Kliwon. Oh iya. Iki lagune wah Lestari Perawan Kalimantan pujaning sih lha iya ya. Nggih. Nggih, asalamualaikum nyuwun kula nuwun nggih sugeng dalu sugeng papanggihan. Kula badhe nyuwun sarung jagung mangke. Oh nggih. Wah, cetha budaya ya. Oh, iya. Padahal ning Pati tak ngerti dangdutan wae ini Boten, ada yang minta Bu. sarung jagung. Nggih, saking kula kakek RT 3 RW 3. Kene nggone budaya, kene iki nanggap ketoprak, nanggap Lah, tadi udah tak tanyain juga kemarin pengajian. Dilalah sekarang ya paringi terang nggih. Wah, lancar iki sing lek-lekan sedalu nata si paringi lancar. Amin. Sesuk ana ketoprak, wingi ya ana ketoprak. Wes segala macam ditanggap iki. Carane kesenian daerah diumpulke ya, Pak. Betul. Ku sinden-sindenku nek joget ya wis kaya mbane ketoprak kae. Tenane. Weh, Iki. lah nek joget wis kaya meye-meye. Meye. Wis Nanti kita kaya lihat. wahyu budaya. Wah, wis kaya wahyu budaya ngagel. Telu kita melani lila karo Indri ya. Iya. Oke, niki nyidam sari biyen. Oke, tadi ada juga pamundutan dari Mbak Tati. Tadi ngirimi aku madu minta pangkurinoso. Oh, pangkurinoso juga. Dikawinkan nggak apa-apa ya? Engko meteng. Dumeteng. Ya wes kabeh ya, Mbak. Aman ya. Rinoso so boyone niku nggih. Iya. Heeh. Bar iki bar sak tembang kok Pak Lurah mau request podang kuning Mbak Elisa. Podang kuning, siap. Ya nanti pas Pak Lurah di atas ya. Iya, iki pangkur rinoso. Coba kaya ngapa Mbak Elisa yo. Rinoso saya rasa Alhamdulillah. Sebening suaramu sa. Lagi Pak, kula niku nggih pengen tanglet niki kalih Pak Sigit, kalih sinden-sinden Cakraningrat kok iso kuat badannya bengi melek terus Bengi melek kok. Lah melek terus niku kok saged suaranya bagus terus Mbak Ida, Mbak Yosi tuh. Niku resepe ndablek. Dablek ki apa? Ndablek niku wis ora gagas kiwa tengen. Pokoke atine diseneng-senengke. Oh ya. Perkara sing ora penting rasa gagas. Rasa gagas. Iya. Setia. Sing penting ati seneng. Nek ati seneng niku peredaran darah lancar. Lancar. Karena menurut ilmu kesehatan, tok sumber penyakit niku Nggih. ketika hati gelisah, penuh dengan iri dengki, Ya. terus ora percaya karo wong, isine mung susah, terus niku sok peredaran ora lancar. Wah, Nek bener. getih mandek ning pilingan ku dadine migren. Migren. Mandek ning dodo lara jantung, Jantung, liver. setruk lah. Lah wong edan ki atine seneng, wong edan ki guyu terus. Ha. Ning dindi ora kelamben ya ora masuk angin. Ora masuk angin Ora atau ono wong kerokan. edan ora kelamben terus kerokan mandek Ora sik ono. ora ono. Sehat terus ya. Mergo atine seneng, Oh, iya darahe bener. lancar. Menarik. Aku mau ya nyuwun pirsa Mbah Parlan. Nggih. Yuswa 80 kok persis sehat. Atine seneng nak Seneng. Sigit. Oh nggih Mbah Oh, Parlan. iya. Nggih. Berarti kuncine kudu edan kabeh ya. Kudu edan petuk gendeng. Gendeng Ben kok gendeng. sehat. Gendeng kok gendeng. Lah iya. Gendeng kuwi dulure gendel. Karo sening ati ngenteni. Nanung ninung. Urung ya? Iya, aku juga lupa ya, Pak. Ini sambil mengingat-ingat. Oh iya, diingat-ingat. Tadi yo kadang yo penonton tuh semua punya koleksi gending dewe-dewe yo. Mbak nanti mangkurinoso nggih kula eling-eling nggih. Eling-eling.
sisihmu Mau diderekke calone napa? Ya. Waduh, ini aja dibahas toh, Pak. Oh, wingi mboten siot. Potensial 11 tahun kandas. Oh. Iya. Oh ya Allah, mesakne. Mbah. Ya ora apa-apa jenenge 11 cah. tahun ini wis kaya entuk omah, entuk mobil ya. Ya kuwi berarti durung judune Ya itu. terselamatkan oleh Tuhan. Makanya aku bilang sama Mbak Indri ya, sing semangat. Sebelum janur melengkung itu bisa belok sana, belok. Kudu ditetek-teteke. Tetek-teteke. Kok tetek-tetekke? Oh, tetek karo tetek iki artine Iya, beda. oh. Ditetek. Tetek apa? Tetek Dikuatke, didoakan bener nek iki jodohku tenan. Nah. dicek sik Ndri Angkatan Laut apa Dicek Guru sik, Miyah. engko nek ambune apa? Dicek sik. Iya. Kowe digaweke bedil-bedilan plastik dikira bedil tenan. Nah, nek nggon foto iso ngapusi ya. Hati-hati. Terus. Yen wis rina enggal ratri kang katulu mung sliramu senani lahir Luar biasa. Wes tak dongake sa muga-muga ndang entuk judul. Amin. Sing bisa mengikuti apa yang menjadi karirmu. Amin. Aku nggak kayak buru-buru, Iya, Pak. Jo. Luna Maya aja dapatnya jodoh 31 tahun. Mbok meno jodohku isih TK. Kan Oh. nggak apa-apa. Berarti hitungane seneng ngopeni sing enom-enom kuwi Ya orang ngerti jodoh tuh nggak tahu, nggak pandang usia kok. Iya, tak dongake ento. Lah Mbak Yosi lah, aku ki lah. Aja sih aja nggo panutan. Lah kenapa? Kuwi nggo kaca benggala. Ngono. Aja nggo panutan karo contoh iki beda. Oh gitu. Tak dongake untuk pengusaha sukses sing open yang seni budaya. Amin, amin. Bojone bintang tamu iki aja kok dalang apa pengrawit apa aja. Jangan ya. Pengusaha sukses. Pengusaha sukses. Sing iso ngupeni kanca kancamu. Amin. Wah, Ben iya. sesuk iso nanggap Pak Ikin. Iso nanggap. Nanggap. Membuka lapangan pekerjaan muga-muga bojomu Dongane lah. duwe pabrik sing gedhe. Pabrik apa? Yo batu bara apa? Oh, tak kira pabrik nganu tempe. Yo ora apa-apa. Bakul nek kuwi ya. Ora masalah, sing penting padha tresnane langgeng ngono. Amin. Dibacotke Nyidam Sari nggih Mbak Elisa. Nggih. Buka saking Mas Ndoye Dwi Handoyo. Wes saka kibote. Melek-melek ji, melek. Ngombe kopi ku wajahmu kok ketok kaya bar kebanjiran. Ayo lah iya. Apa? Omahe Mas Ndoye ini bubar kebanjiran. Oh. Sak sapi-sapine. Waduh. Kelebus kabeh. Kelebus. Sapine Neles gebes ya. Sapine papat sing masuk angin isih telu. Ayo. Bar dikeroki suwine ra. Apa ya dikerok ya. Yo Nyidam Sari Mas Ndoye yo.
Tur Matur suwun. nuwun. Nah, menika Pak Kades. Nggih. Katuran minggah panggung Pak Ali Ersat. Menika mumpung Pak Ali didokumentasi teng YouTube Sigit Channel dan beberapa channel lainnya Mbak Nggih. Elisa. Nah, nggih nyuwun berkahipun. Meniki mumpung disimak saking Jakarta. Weh. Menika Pak Maijen TNI Angkatan Laut Pak Bambang Sutrisno Oh nyimak. nggih, Disimak Bapak Pak Jenderal Bambang Sutrisno. Sutrisno. Nggih, Mas sembah nuwun Pak. Pak Jenderal masih ngombyongi Sigit Channel disimak saking Jakarta. Oh Nggih. Cari mana-mana tempat Jakarta, Papua, Kalimantan, Sumatera. Oh iya, banyak nonton sekali. ewon. Tonggo-tonggomu Sulawesi Sulawesi banyak, luar negeri juga banyak yang Nggih. nonton. Menika CFC saking Tayu Pak Yoto komplit menika nggih. Hadir Hadir, rawuh. wah. Nggih Pak Deji Tayu Sembah sak nuwun. rombongan rawuh. Matur nuwun Pak Deji. Nggih. Wah iki dalang cilik Dik Yopi sak ibuke bapake ya Nggih. rawuh. Makasih. Mantap. Nyun berkah Pak Kades katuran minggah mriki Mbak Elisa nggih. Nggih. Monggo Bapak mriki Bapak minggah panggung Bapak. Turut turut Aturan turut. minggah. Menika Pak Inggi Pak Ali Ersat piyayine prasaja sederhana. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Pak. Lujeng dalu. Nggih wonten mriki Badhe supados didhawuhi napa kula niki? Nggih supados apa kelihatan di streaming. Nggih di streaming dan malam hari ini ya, Selfie riyen. Oh Selfirien. Oke. streamingnya buatan ngomongan Sigit Channel Pak. Malam hari ini serentak 9 channel bersama-sama. Alhamdulillah. Ada Sigit Channel, Putra Jawa Channel, Galeri Sinden Indonesia, Lawat Maja, Lawu Srikandi, Lisaning Ayu TV, Mas Rin Channel, Jawa Pride dan Doyan Dolan. Wah, banyak sekali nih, Pak. Banyak sekali Wah, malam ini hari digabung ke penontonnya tekan kene, tekan gon gendeng-gendeng, Pak. Gendeng-gendeng apa? Itu gendeng apa? Gandeng-gandeng. Apa itu atas atap itu? Gendeng. Gendeng. Ya. Sigit Channel mau niki sing mirsani di luar sana ada 2000. Weh, 2000 ping 9 pun 18.000 sing ora rawuh ten mriki. banyak wis kok semut nanti ya. Semut. Sugeng dalu loh, Pak. Sugeng Gimana, dalu. Pak? Ini panjenengan luar biasa loh. Alhamdulillah. Penonton ini tasih melumpuk, makempul, Makumpul. nggih. Ngelumpuk, Pak. Kumpul. Nggih ngumpul. Ngelumpuk. Ngelumpuk. Sedanten, menika nyengkuyung acara desa ini saya juga tanya, ini dari mana Pak dananya gitu. Tak tanya tadi, oh ternyata tabungan desa itu punya banyak, nggak perlu iuran meneh wis jalan. PAD. PAD. Pendapatan asli desa. Itu sih Bisa luar biasa. menjadi contoh desa-desa ya. Tanpa memungut Tanpa memungut dari warga. cas niku. Alhamdulillah. Alhamdulillah top banget iki. Wah, luar Tanpa biasa. memungut sepes tak tanya ada sponsor nggak? Enggak. Nggih, Semua dari situ. bisa menjadi contoh-contoh desa lainnya. Iya. Ngapunten nggih. Nggih. Monggo. Buaten Pak. dados menapa? Dawuh, Pak. Dawuh Pak, pangandikan Pak. Nggih, wilujeng dalu sedaya ingkang sami rawuh. Mirunggan warga masyarakat Desa Ngetuk ingkang kawula tresnani, ingkang kawula hormati. Mugia kanthi gelar ringgit wacucal wonten ing dalu menika minangka raos syukur sedaya warga masyarakat Desa Ngetuk mengeti bersih desa atawin sedekah bumi. Kanthi menika kanthi tetungga mugia warga masyarakat Desa Ngetuk ayam tentrem guyub rukun gemah lipah lauh jinawe amin Allahumma Amin. amin. Tinebihaken saking nirbaya nir ing sambikala pinaringan kawilujeng sadayana. Wah. Sadayana.
basa Sunda bareng ya Iya, saged. campur ya. Oh, Pak Lurahne Jawa gael. Sunda. Wong Pak Lurah niku ya napa niku daleme kan riyen pas kula mriki tesih kayu. Ya, Mas. ya. Sakniki pun digawe tembok apik. Niki digambar dhewe. Niku Pak. Alhamdulillah. Wah, luar biasa Pak Lurah Matur nggih. nuwun. Saged dados artisek gambar-gambar ngono niku. Apa iku mau? Tukang gambar. Arsitek. Oh iya, arsitek. Ah. Lah aku mau muni piye? Pikiranku tekan dindi. Aku mau muni piye? Arsitek. Kuwi salah. Apa? Arsitek. Iya arsitek. Desainnya apik, Desainer tuh. kan. Nah, itu Tak luar biasa. Amati wae, rapi, Ah, apik Saya desain. sesuk tambah jembar. Sak wontene. Oh, saya lah saya. Nggih, menika Badhe request tembang napa badhe pangandikan tembang sampun. Pangapunten. Pripun? Menawi nyekar kawula boten saged, menawi beksa mangke kula wakilke mawon. Tah Oh, niku. cocok. Diwakilke mboten napa-napa. Boten wah niku ingkang kula tenggo-tenggo, nggih. Kula mangke Diwakilke. nyeroyo kalih bapake niku ingkang wonten Pak Pundi? sinten? Pak ngajeng pol sinten? niku. Pak sinten? Ngapunten boten ngertos kawula. Sik Ingkang pundi ta? ngagem topi. Oh, kan game topi. Nggih. Oh, nggih, siap. Monggo, Mbah. Kersa dateng jenengan Mbah nggih, tapi saking mriku mawon. Oh, Oh, nggih. Pangapunten nggih. Mangke tak sawer, aja kuwatir. Beres. Kowe besone wonten kandhak mesti disawer. Nggih, Pak. Request kalau mau podang kuning saya. Dang kuning nggih, Pak. Nggih. Senes. Para kadang-kadang Senes, senes Mas Sigit. gantos melih. Nggih. Napa, Niki Pak? wau kula di WA kalih kanca sepuh. Nggih. Nyuwune napa wae sesideman mawi bawa ngoten. Oh, Oh, sesideman. Nggih. Cocok karya Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Oke. Larase Slendra Sanga dipun bawani dandang gula. Mbak Elisa, sesideman Mbak Elisa. Mugi saged Nggih. caos panglipur dhateng sedaya ingkang sami rawuh. Amin. Nggih. Kadang-kadang kepala desa, kanca-kanca kepala desa sami rawuh niku, Pak. Ngapunten, mboten enten sing nyopo kula kala wau. Nggih. Kula ingok endi kanca-kancane, tapi sedaya niki kanca sedaya. Malah Nggih. Mbah mantan malah do rawuh niku. Nggih. Nggih. Sinom mau request Mbah Parwan sampun. Mantan Parlan. Nggih, sampun. Ingkang saking Sidomulyo. Sidomulyo. Kadang sepuh. Oh, kadang sepuh meniku. Gebesan yo kadang sepuh. Sok ora suwe meneh yo suwan cedhak kene ning gajian tanggal dekat aja. 7 Juni. Oh, gajian. Liwate mriki niki berarti gajian. Nggih, woro-woro niki nggih. Mangke saged atur panglipur malih wonten gajian ngendikane bisa Pak merapat. Sigit Dalang nggih. Nggih. Tanggal 7. Tanggal 7 Juni nggih Pak Sigit nggih. Nggih, 2005. lara tanggal 7 Juni. Cedhak kene liwate tetep mriki. Monggo Mbak Elisa dipun Siap. wiwitane yo Pak Lurah digandrung Mbak Cah. Nggih Siap, hiburan ya. Pak Lurah. Nggih lho, Pak Atine Lurah. men seneng men sehat. Nggih. Nggih. Wiwitane andere sang peke Alah, ayo. Napa niku artine? Awal Awal mulanya mulanya. ketika mengikuti sang bos mau pergi ke sebuah kota. Nah, Ayo. Ini Aduh, bosku ayo ya. ayo. ini bosku Oh, ya. Pak Lurah terus ayo. Nggih. Lucu jebule Pak Lurah. Ning Pak Lurah iki duwe sirikan lho sa. Ciriane napa? Dahar sego jagung. Oh malah enggak dahar sego jagung. Ora dak wani dahar sego jagung. Kenapa? Engko nek kena brengose nyepret kabeh. Wah, lek ngrungokke tenanan Bisa tak aja, Pak simak Sigit. tenan. Jebule. Priya Priya bagus kang olah budaya pripun Mas? Waduh diundang Mas rasane pripun Pak Inggi? Gimana sekarang? Ya. Ampun keseso to Mas. Sing jenenge wong tresno engko PDKT rumiyin, nggih. Berawal saka moto medon ning atos, Ati. Medun. medon ning ati, Heeh. medon meneh Madon, ning medun. weteng. Nggih. Weteng atos iki engko keri dhewe lagi atos. Iya. Sowan menyang kutha gedhe.
kutha gedhe niku ibu kota. Dadi ketika nderekke sang bos sowan teng Jakarta, ngoten. Ceritane ngoten. Upama kula nderek panjenengan, kira-kira aku ditumbaske apa to, Mas? Permen. Kok ya permen yo tuku dhewe aku. Lah sik murah e. Permen. Permen ki Gak gampang. nangis. Oh, kaya bocah ya ora apa-apa, permen dulu ya. Engko rada gede tambah gede. Apa sih? Hah? Sing gede apa? Ya apa nek mane permen bang kempang gula. Toh, bar kuwi bar kempang gula ya bar pit motor, bar kuwi mobil terus omah, ngono lho Mas. Gitu. Cah wedok iki urut-urutane ngono ya, Sa. Lagi paham, Pak. Iya. Pak Sigit. Dalem. Nuwun sewu. Dalem, Pak. Kula dadi wedi. Wedos. Kok wedi kok wedos? Lah niku wau. Kenapa? Saya gede niku. Alah, mungkin nek sadurunge gedhe ditinggal mboten napa-napa. Ngoten. Ampun jangan takut. Cah wedok. Iya, cara pit ki ya sing murah wae, tukoke sing apa, sing second ra apa-apa. Second. Montor tukoke sing apa otok ra apa-apa. Second. Sing blong rawani lho. Sing blong. Sing blong gak wani. Oh, enggak. Sing second lah ya. Second, ra apa-apa. Mobil, tukoke apa mobil-mobilan, ra apa-apa. Omah tukokno pagupon, ra apa-apa. Omah doro. Ra masalah aku. Heeh. Kayak ngerti pagupon bareng ya. Lho, teng Sulawesi. Ngerti aku. Di Jawa tuh semua ada istilahnya kan. Bentara terus kayungyon selendang kuning kang saking bukir suara kurang pramana ning wasis ngungrum. Channelnya YouTube masih aktif, Mbak Elisa? Waduh, udah lama nggak tak aktifkan, Pak. Oh, buat diaktifkan. Nggih, kegiatan apa ya? Ya nanti acara dulu answer and question. Oh apa. ya, answer and question. Itu aku tak sing dadi tamune. Oke, siap. Aku podcastku tak urip kene. Wah. Udah, sekarang udah bikin Sudah, lagi. Bikin lah. Bintang tamune guru wawancara karo jagat tok malah mumet dhewe. Bulet. Napa padalang? Dalam Answer and question niku napa? pertanyaan dan jawaban. Jawaban. Dalam podcast. Ada pertanyaan? Ada pertanyaan, terus jenengan jawab. gitu. Coba Mbak Tanya Elisa apa? tanya sama Pak Lurah. Pak, upama to, aku udah di dalan ngono. Pak Lurah pengen dadi apa, Pak? Wis anggeni. Dalan ro wis anggeni iki. Apa Aku dadi wis anggeni. Penopo, Iki mau menangan kok. Oh. Ben dicekeli karo dalange terus. Mbak Elisa itu juga dalang loh, Pak. Nggih. Oh, dalan apa dalang? Dalan, Oh. Dalang. jalan, Jalan. margi. Krunguku yo dalang. Dalang. Apa ya? Oh ya, jalan. Aku kepinginnya dadi pit. Dadi pit ben ngopo, Pit. Pak? Heeh. Gak banter-banter ning dhuwur dalan terus. Masuk. Answer and question. Ya, Question betul, lagi. betul. Upama aku Boleh? dari Kembang. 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 Kira-kira pelura pengen dari apa? Apa ya? Aku meh dadi kumbang tapi sekali ngentup iku Ludes. tamat deh. Apa sing nyentup ora tamat-tamat ki ono ora sih? Wah. Makanya aku gak wani dadi kumbange. Oh ngono. Oke. Coba nek liyane apa, Pak? Pendatku kembang, Pak Lurah pengen dari apa nih? Oh nggih, walah wonten nawolo layang ono layang. Nggih? Iya. Nggih, siap-siap. Nanti tak baca, Pak. Nggih. Oke. Terus ke sana. Nah. Tintingane Pak Pit. Nggih. Angung romarang bendara Diah Sulestya pijer ngincangake alis terus tresno sasideman
tayuke. Ayo, Mbah. Luwih becik patenana timbang pepisahan. Tiada selestia tak rewang isap mudana lawan kulawan. Putra lewat kincanging alismu kawas hang landang rasane atiku senadyan wis lingsir ya swaku aku isih Dangdut ya. senadyan sesidem mas kita Cak Bowo.
Matur nuwun, Pak.